Duh konangan iki. Kok Prabu Baladewa Bagong. Weh. Kok nganggo Bagong? Apa anggap aku ora ngerti kok iki. Ayo salin. Ora pantes nganggo wujud Nalendra Mandura kaya ngono ku ndak malah dadi dukaning Koko Prabu meneh. Ayo salin. Kresna. Hus. Ayo lungguh ngisor. Waduh konangan iki. Ayo salina. Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le salin pripun ya radong. Lah iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tatanan nyandang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Kyai Kresna piye? Inggih. Kok ora Bu kula badhe matur. Iya, iya. Matur lho. Apa wae Kresna? Sabanjure ngajengipun temanten putri kedadipun beksani Wanara Kusika Seta. Wah, Wanara Tusya Seta. Kusika Seta. Oh, Kusika. Kusya Wanara. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tatanan nyandang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora ngono ora, nggo pengilon ora? Nggawa cilik ongotan kae. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu ta. Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta? Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudar kowe ora. Ngapae? Lho, delok rupamu. Lho, he. Wah, jagat jembare ora jamak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapae rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek motos mriki mesti uluhe gemrojok ya, Tru. Bengi iki awar ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah digdaya karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Kono-kono minggir kono. Ya. Prabu Baladewa teka. Petro nendi Bagong? Petro mboten wonten. Kowe ndeleke Petro nyotampanana. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya wis men lah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe. Semir. Kowe sing dadi bapakku, kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbatin ngrekasa kaya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Piye, Pak? Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapae rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Ledeng dong. Mundura. Oh iya. Iki aku lagi nyuwun pengayoman e. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu ta. Ha ta? Kowe sangu ngotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta. Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudar kowe ora. Ngapae? Lho, delok rupamu. Lho, he. Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo. Aku iso dadi Baladewa terus ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki wis glelenge ra jamak-jamak. Jangan dewa wae. Iya jangan bae Tunggara. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Mung dadi batur sedelae kok.
menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Pedro ngandung boleng. Wonten dawuh. Sapa sing gedasi ora kowe Pedro? Sinuwun Mandura. Wih, celelelelele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Wajan iki gliyahmu iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati lak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tak foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya, iya. Ya wis ngono. Kandangi kok. Oke. Pedro Kanong wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujake adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Aku goleki gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi skrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Truk? Mbah, radong aku kiai kunci Inggris ngono wis rampung. Manos maning jajanan cukentaning Bawanaya. Prabu Baladewa tak enteni nang kene legane ngadu. Oh, apa iki? Wah, salah. Iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora katoran nyandang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengalmu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ngene sinuwun, lho ora basa. Sorry, ngaten. Niki perkara ora baen-baen lho. Niku perkara nyawa lho. Lho, nyawane sapa? Nyawane adik kula. Nyawane adik kula Bambang Senet. Najan Senet niku matur karo Bapak Semar, nek kepengin rabi karo Endang Loro Temon, ning Senet niku curhate kali kula. Senet niku ketoke gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus Bapak teng Karang Ndarawati, nek nglamar Endang Loro Temon, nek sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gum, sabar, Gum. Sabar, halus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggalih. Sampean niku Nalendra Titis Sanghyang Bathara Wisnu lho. Kok mung sakepenake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dong ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Ndarawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Kowe tenang. Aku tratapan kono minggatno. Ngono kok wedi.
Sinuwun Mandura wis melu omong. Ah ndek cangkem kok melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kaladisene perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare wong sak jagat iki ngerti nek Semana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampeyan ndang lara temon dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampeyan ki mang pingin? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyok, ora kaya Petruk, ora kaya Gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampeyan arep Semar ki wong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Pancen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titising Sang Hyang. Sapa to? Ambo. Lali ya. Yamadipati. Ngawur, ngawur. Brama. Ngawur. Mandra Kumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujuti. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndarawati, monggo sampeyan ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Ndarawati pesing? Jagat Dewa Bathara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon, dhaup karo lara temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndarawati? Rawe-rawe rantos, malang-malang bakal putung legane atiku. Maring jajaran sekretaning bawana iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kok ngatasi derajate gedibal pitulikur wong elek nyolok mripatmu Bagong Ndrawili ucapake grojogan nerwetek kaya bethe sepun bawa tegalan. Bagong, diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya endu-enduane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali Sinuwun Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe tak timbali wangsulan. Ngladeni wong ngene iki sareh. Wuh. Tapi ya tengah ora dadi. Sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Sareh. Lho, njaba wis gayeng kok. Ayo sing arep linggo sing mburi mulih. Lho. Arep linggo sing mburi mulih ora. Arang Ndarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepen ora muat terus. Ha iya. Bagong kowe tak jar rembugan. Oh iya ndeng lali. Kowe tak jar rembugan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Nah, kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa piye? Kowe mau ngomong apa? Kersane Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Bandara Kumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Senet mau dikandhani nek endang lara teman bakal digarwa dening Lesmana Bandara Kumara. Yo lho, mulih yo Gong yo. Ayo mulih aku wis tratapan iku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkaraku Sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki.
Engko nek nganti duka tenan tak tandangane santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi Bali. Nek kula Bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon Bali, tegese nek ora Bali wani karo Baladewa. Nun. Tegese kowe nek ora Bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon Bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku Kakang, Kang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Lara Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu wah kuku karepe dhewe. Wani karo Baladewa. Ngendi papan neter Kati Dayan. Diar. Aku ditenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti pamane wong netrek Kati Dayan. Nek pancen wani karo Baladewa ngendi papan neter Kati Dayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti papan neter ayo dijajal kowe karo aku menang ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong Endang Lara Temon. Wah, mati dereng aku bola caedan kan Bagong. Ayo metu sapa? Wah, menungso ora tenan. Wong edan. Wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan. Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Oh, Bagong aku ora melu-melu. Wus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk mungsuh Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan, Bagong. Aku kesel tenan, Bagong. Ora gelem metu njaba. Atok kene-kene. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Lara Temon. Aku brabret tenane. Ora minggat aku sing arep minggat. Iki mantane lanang ala. Aku ora melu-melu, Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Lara Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah nguna-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati. Bagong sing arep ngamuk karo kowe.
Sentyaki minangka senopati Ndrawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku ora wis nesu ora sapa tak nesoni. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe angguyu ta kowe. Ana wong ditotho kapok kowe. Mboten Raden. Wani yo. Mboten. Utawa ya ngono, prek. Ya wis, ya wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei! Sama kowe. Nami kula Tariem. Ndek bojo. Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu duda. Duda kok muni dadu ta? Kene ngarep kene. Piye dap? Hus. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi Dumas sing rawuh kakangne. Dumas sing rawuh ra anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang lara temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adi kula kok kon mule niku teng ati lara. Arep kula niki sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang lara temen jak mriki ditari. Gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana? Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Ning nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Bak Endang lara temen timbalana mrene lho ngislaken dawuh. Nah ngono tegese adil ora ora. Ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika lara temen nuwun paring dawuh menapa Rama Prabu. Ya merga saka kasuwistyaning warnamu nganti Ndrawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan. Merga saka akehing para nalendra, para satring padha dadi penglamar kepengin amengku kalawan sira Atmajaku Endang lara temen. Rawuhing Kaka Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin nglamar kelawan Endang lara temen bakal dijodhokake kelawan majaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senet Nggih Cahayu. Ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndrawati. Rama Prabu piye? Mesti ning manah kula mboten badhe pilih-pilih. Dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dawuh kula tartemtu kula tamung nderek ya. Nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos sing badhe kula unjukaken ngersa paduka. Apa? Baper karo sing kepiye?
Sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudon telu saurupan. Nadyan jalma wanan tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken reruba pepanggil panyuwuning temanten putri inggih ingkang putra penendang loro temon. Kowe nyuwun reruba apa nyuwun pepanggil apa? Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma. Sak ngajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara ingkang mulesipun pethak. Wingkingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sakjodo tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa Ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana. Wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten Alindra Sewu negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngomongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun. Lah dalah. Kagongan krungu dhewe to kowe. Wah, wis sulit iki. Sulit kuwi apa? Asu jengkelit. Sulit kuwi angel. Lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma. Waduh, mongko saiki ora ana sirkus. Ngarepe kudu dijogeti kethek putih. Ingkang joget ana ngareping temanten. Anu apa jenenge temanten lanang? Mburine dewa sakjodo niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to? Iya. Gamelan Lokananta wajan. Mongko perunggu ning. Iya. Nek wesi ora entuk. Mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Drim. Kiai Drim dengkulmu mlocot. Sing nabuh para dewa. Terus napa? Kayu klepu dewa Ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana. Kayu keplu. Klepu. Ora guyu ratu kok guyu. Lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu. Kayu klepu dewa Ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana. Engko gek sinom udu. Sinom parijata, ora nganggo sinom parijata kencana. Sing nabuh gamelan Lokananta kudu ratu sewu negara. Wis, Net. Rasida rabi, Net. Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae, Net. Nggo gajul-gajulan. Bangane golek anak ratu ora kelakon. Gelem ranet wis engko tak tepungke Prastiwi. Wah. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundungke beres wis. Bangane entuk endang lara temon kok dadak ngrekoso golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Net? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku Endang Lara Temon. Wes, mengko ndak bapak malah kokean mikir, malah stroke. Ora mung kelangan nadi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi. Ya sing ati-ati. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kowe tak omongi. Kowe apike rasah perang, merga iki aku wis nampa sabdaning Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek Endang Lara Temon ki rung karuan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat. Berat piye? Wes pokoke aku ora iso ngaturake. Lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing
tralene loro. Piye ya mau le ngomong karo ngarepe manten lantang dijogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabok ratu 1500 apa piye mangono radong apa ae. Ning Sinuwun Mandura, Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus iki nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku gak lho nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sinuwun Baladewa iki karepmu piye? Goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Kula jeret rembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku. Kowe nggo nek Sinuwun Mandura nesu sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Moh aku temandang. Ning nek Baladewa aku sing temandang, Kurawa tak singkirke. Engko nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, engko nek Baladewa sing maju, aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapuk lambemu lho. Nek ngomong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi kowe. Weh, sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kuwi ngapusi to. Nek perkara musuh Baladewa ora, yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandangana siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyileh 2000 Truk. Asing wingi nyileh 2000 urung balekke kok. Sisane iso tak gunggung sungsung 7000. Wis ora iso. Njaluk sing kowe sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak peranggong ora ketang sak triraman rong triraman ya. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawi gelarira wang-wang Petruk kanthong bolong Ndara Kartomarma ya ana ngarepe pepunden ana ngareping piyayi kowe malang kerik sampeyan degir iki ajeng napa mundurke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak krincung sikilmu gedhe grelak pateni Petruk lah sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama arepa kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik mesti ora urung bakal dadi pasulayan tinimbang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Petruk gunane apa lho tekse kowe wani karo Kartomarma sing tak wedeni apamu wis tak niati tekan kene Ndara Kartomarma nek pancen Sinuwun Prabu Mandura gawe gedhe perkara iki Petruk sago tinimbangane Petruk bali adi kula Bambang Sret ora sida dhaup karo Endang Loro Temon gedene kula nyumurupi patine adi kula Bambang Sret luwung Petruk mati teng mriki bagus yen ngono wani karo Kartomarma apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi ambek wong 5 Petruk niku nek kumat bacot wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro krubut wong 3 4 5 Petruk ora bakal wedi Kurawa maju 100 bareng ora bakal tak tinggal loncat ora braban suaramu wani marang aku tinjung akhirat nyawamu kene merganing pati Petruk mang maju rasa dadak kok kan gunom tanpa guna sampean apa kula sing tekaning pati enten papan mriki ngaten mawon tinimbangane nantang suarane kemewat kaya ngregem jimat kaya wani ndrat Persiabang
Kowe wani mecah besi gligen nek ora dadi nyatane kendara dinetani karwanmu, kendara dening katani Sotama. Kula ladeni, Ndara. Jawa Kulawa bubal mawon ora iso kilukup jalan tuja lebut bucuk. Ndara Durma ganti dacal kepala nyoto. Aja gleleng pacamu gembelo silahmu Wedro. Nek kene ketemu karo Cenopati ning Cenopati pendekal saka negara Kestina ya kuwi Halya Durma ganti. Rasah kok kan cangkem. Wah cangkemmu kuwi. Kowe pengelan pati durake cangkem-cangkem sampean mriki butuh napa? Nglablak kowe. Nyo. Lho. Maksud lu. Sampean mriki ajeng nglablak kowe. Nyo. Timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane nyo. Wedi marep aku tak mungkur nyo. Milih awake Petruk. Petruk cilik loro gedhe sambat meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng tenan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Buktekke apa piye? Sampeyan ngantem kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis kondang tangan tengen iki jalatan.
Tangan kiwa opname. Iya. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal we. Iya. Ya wis. Semplok kowe. Sing semplok apane? Bajigul. Lah apa-apa to? Kena ora apa-apa ngene kok. Nyo, mati kowe. Ambyal we. Muri. Nggo gaman. Wah, pamer tenan iki. Ngece kan aku bacok modal. Ya. Lho. Kok nggawa cantolan korden gengkulmu melocot. Iki jenenge celulut. Celulit. Mate jeneng aku. Ya, modal. Oh iya. Iki lek kula ora gedaduk lemah. Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng tenan. Penjang. Lah kunyiling nggone cah klithih iki. Ya. Mate we. Wah. Berarti klithih iki gaweanmu. Wah, celewet. Cucuk botol. Ya. Kok ijo anggul. Lah apa-apa ora apa-apa. Cananane pokoke sitoke. Tumbaknya. Mati modal edian lah apa-apa ora apa-apa. Petruk, ngopo? Aku izin bilang-bilang begaman wis ana sing tuwa ning awakmu ya saiki kowe genti mbaleso. Maleso. Aku lah bakal wegah dibales. Dulmu ganti ati kalah kalau ponokan Petro disialke ning surat kabar wilang bebalang ning nganti kalah kalau ponokan wo asal derajat. Baru jar kinar tak buang wayang anyar nek ora tak buang skenarione kaya ngono pepete nggone wong sugih kok ora wae. Mati kula man. Mungso Petruk we kalah. Pangestunipun Petruk kekuatane ngedap-edapi. Kula sumanggaken man. Kula sampun boten saged nglawat. Pejah kula man. Nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedene Raja Majama. Tumbak disendal, arit tiba teng sirah kula. Nek boten sirah kula sigar dadi loro. Untung kowe kula anak pendhita Begawan Durna, ampuh kena arit ming mumet tok. Agak mundur, mumet kok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombo sik. Aja sak penake dhewe lah. Piye, Dur? KO. Kalah. Mengetunipun kawon, Man. Mungsu Petruk kok kalah ki. Mbok ora cok ngembe karo Petruk. Nek sampean ora percaya karo kadidane Petruk mbok jajal nek iki cengkune iki maju mungsu karo Petruk ora mung maido terus. Iki niku nyambut gawe tenanane. Cok penake dhewe ora. Kalah. Arep ndi? Ngaco. Oh. Lolo kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal wale muntalpil cilaka menak. Lah iya sapa sing urung maju muatak Citraksi kiman arep maju po seselo menawa selo momong suwe Petruk Patenana.
Wis rampung apa? Pun. Kok cepet? Kula niku nenek nyambut gawe ceket. Wis rampung. Pun. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sampean ngomong napa? Petruk Patenono. Lho. Petruk to? Heeh. Lah krungumu, wah, salah komunikasi, Mas. Krungu kula Citraksi ana krupuk entekno. Kerupuk karo Petruk rak beda to? Padha puke. Padha puke. Aku ki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon ngentekke kerupuk. Sing wingi ya kleru. Sing wingi dek enten Petruk sampeyan ngomong Petruk Patenono ning kula niliki cakruk. Aduh. Terus Maju mungsuhe Petruk. mbok modar nek wani. Ora wani. Mboten. Lah terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ki, Man. Supaya aja sepi, Man. Aduh nggih anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo pun ya mungsuh Petruk kanthong bolong kula semanggaaken. Pamalaya pripun? Petruk ngamuk Kurawa bubar nungsang puyang numbuk bentus nggodel bingung lampahing kono para sata Kurawa ajri kan Petruk kanthong bolong. Kula sumanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kanthong bolong. Lah ora apa. Gedabyah kok kan cacah ngreda tanpa guna. Kurawa niku mengko kan menungso nek tanggung jawabe ora ana babar blas. Petruk kan nombolo. Ora minggat saka negara, dhuwur wanca takon dosa glandang negara dadi apa? Gong. Wajahe wudon diplatat. Oh iki wudon to? Wudon. Wudon kok ning dada. Ya men atu kule dhewe-dhewe kok. Neng apa e? Mungsuhmu teka. Mungsuhku sapa? Prabu Baladewa. Patih Sengkuni mlayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa. Sinuwun kula semanggaken saka kaduhan wis ketok. Manuswaning jajaran sekretaning bawana iblis lan Petruk kanthong bolong ora minggat gretel nenggala. Dulang tak. Baladewa mlayu aku ya mlayu. Sing arep mungsuh Baladewa mau sapa? Sapa e? Lho, tak antil tenan cah iki. Sing lambene arep mungsuh Baladewa mau sapa? Sapa lho? Cangkeme sapa tutukane? Sik to. Sing ngomong ora kowe to? Lho, masa? Mosok-mosok ora. Prabu Baladewa maju. Kowe sing kudu tanggung jawab. Tandangi. Kowe ndelik ana. Mundur. Gong. Ngapa? Prabu Baladewa nggo nenggala nek kowe dinyunyuk nenggala mati. Aku wis wani kok dadak tok kuwatir iki piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya? Nek mati nganggere dicas ra urip meneh. Pajake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujude aku wis niat mbelani Bambang Senet adikku. Mundur. Ya. Hati-hati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki arep ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah digdaya karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Kono-kono minggir kono. Ya. Mati tenan aku iki nang ketoke. Prabu Baladewa teka. Petruk nanti Bagong, Petruk mboten wonten. Kowe ndelekke Petruk nyotampanono. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa wong sing
ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya wis men lah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Net senet. Adikku cah bagus. Semir. Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku, kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku batin ngrekasa kaya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngerapal. Ngerapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek moto semene iki mesti luwih gemrojok ayo, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundur. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku, ngrekasa uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mandura. Weh, matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Tru? Kowe ngapa? Lho. Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa. Kowe nggo ngono ra? Nggo pengilon ra? Nggawa, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu ta? Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta? Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudhar kowe ora. Ngapae? Lho, delok rupamu. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo an. Aku iso dadi Baladewa to, ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki wis gelelenge ra jamak-jamak. Jangan dewa wae. Ya jangan bae Tunggara. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Meng dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung boleng. Wonten dawuh. Sapa sing ngetasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Wih, celele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Wajan iki gliyame iki top iki pokoke kok Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati nak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabarke nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Kandangi kok. Oke. Petro Kanong wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken jauh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujake adine wani kok. Wis nek ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Aku goleki gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting.
Iki maksude apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Truk? Mbah, radong aku kiai kunci Inggris ngono wis rampung. Manos maning jajanan cuketaning Bawana Prabu Baladewa anteni nang kene leganing ati wae. Oh, apa iki? Wah, salah. Lah iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tatanan ngandhang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengalmu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku-aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangen iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Baladewa iki berarti ambeien. Prabu ambeien. Setan lah tatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso lah tatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, manus paling jajal wani ngembari manah-manah Senata matur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala Motar kowe. Kowe wis ngerti ora iki apa? Iki lek nyile nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki ngapa? Setan tatanan Baladewa kok gawa kunci Inggris. Sanane ayo. Ayo, kowe arep ngopo? Wah. Manus paling jajalan. Iki apa iki? Iki apa iki? Lho, karo dhek dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Wes kowe ra usah gleleng iki apa iki? Pusakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Setyaki. Wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki. Kowe misah siji, aku tak misah siji. Wawi kula dherekaken ora. Wah, ayo. Wah, mati Prabu. Mati anget Prabu. Kresna aja mbok pisah. Ayo, tanti kono teman. Ora Bu, kadhenget kok ora Bu. Prabu laturi kendel. Kok Prabu laturi kendel. Kok Prabu sampun ngantos ngumbar dhateng hawan dawa nepsu ing kados mekaten menika. Lah Cocondolo satra pangadat mlayu lan Gus. Apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil ki piye? Sakel-sakel. Kok Prabu kula aturi lerem. Iya, Yai Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya lah. Kresna. Iya, pun Kakang bakal nglermake menggane pun Kakang Nayarana. Wale.
Narayana. Kresna, wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kuwi piye? Kowe aja percaya karo kuwi. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa aku. Oh, Prabu lerem. Iya, ning aku njaluk Kresna wan madhep rene kuwi. Malah duarep karo Baladewa setan alas. Iya. Wonten dawuh madhep rono ya. Mengko ndak kae emosi. Inggih. Lho, ngopo Kresna kok guyu? Koko Prabu, kula sampun madhep mriki. Lah ya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Kowe sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun kok guyu. Keciliken. Oh, edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ora? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndakaken menika kok Prabu Mandura. Panjenengan menika ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Ya, Kresna. Kecepeten. Arang-arang kuwi rape. Setyaki wonten timbalan. Mundur kene. Nggih. Lho, Dimas Setyaki. Oh, Prabu Kasinggihan. Padha becik sapratamu jadi. Ndereng sambi kula Prabu. Syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iki. Wah, setan rasa kowe atas Sina Kumandra Baladewa kembang karo Bagong lara atiku. Koko Prabu. Kula aturi sareh sawetawis. Ya. Sabab wonten atur saking Kang Putra apa Endang Loro Temon. Lho. Endang Loro Temon darbe atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih duwe panggung ing saged tata jalmi sak ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang Swistya Warni saha dewa Bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara ayu klebu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndrawati, kula aturaken anak kula Endang Loro Temon Koko Prabu. Seta. Kayu klebu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Dewa sak jodo kudu dadi pepanggil reruba dhawuhing Lesmana Mandra Kumara. Kasinggihan mekaten. Ya, Kresna. Bakal tak upaya tak golekane. Muga-muga Kakang iso ngaturaken lan iso dadi jalaran Lesmana dhawuh karo Endang Loro Temon. Koko Prabu sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya, Kresna. Wonten ruba pepanggil saking pinanganten putri. Apa wae Kresna? Manten putri kedah nitih duwe panggung ingkang bisa tata jalma. Sabanjure ngajengipun temanten putri kedah dipun beksani Wanara Kusika Seta. Wah, Wanara Tusika Seta. Kusika Seta, Kusika. Kusika Wanara. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana.
Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara mekaten menika kedah dipun aturaken Koko Prabu Baladewa Bagong. Wah. Nganggo Bagong. Apa anggep aku ora ngerti kok iki. Ayo salin. Ora pantes nganggo wujud Nalendra Mandura kaya ngono ku ndak malah dadi dukaning Koko Prabu meneh. Ayo salin. Kresna. Wus. Ayo lungguh ngisor. Waduh konangan iki. Ayo salina. Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mabrubut sambat karo Bapak Mar aku arep dinenggala karo Baladewa. Aku tulungono Mar. Ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula makslep terus kula dadi Baladewa. Lah arep salin pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Kene lho. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP, Tru. Oh, Sinuwun Darawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh, nggih wujud kaya ngenten dhewe kok. Oh, lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya mung aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sembrono lho wongamu. Kene nyaketo kene. Gak ndak ditotrok. Ora. Nek dilarani, Ora kene to. Tak grayang mestakamu mesti dadi kaya wingi ni. oh nggih. Lho, aku. Kok tak kira nek kula sing grayang. Senengane kok cenanangan ora. Mandi pangesining nata ing Darawati. Mestakaning nata Mandura Prabu Baladewa ngedadosan saking Lurah Bagong. Den grayang ical wujuding nata Mandura bali kaya wingune wujud ki Lurah Bagong. Tapi Meng Bagong iki iso dadi Baladewa. Wah, lha niku aja kok dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Wis omong-omonge wae. Anggere sumuk ngono. Bagong, Nun, apa sing tak gandhaki karo kowe mau kandhakno Petruk? Truk. Manten lanang kudu numpak asu. Gajah sing iso tata jalma ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngapa, Go? Mburine manten lanang kudu ana banci loro. Sing mlene niku nek nganu paring dawuh ora ro Bagong ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelane Pak Bambang. Kudu. Gamelan Lokananta kayu keplu. Klebu. Kayu klepu Dewa Daru gedang gendruwo. Pari Raja Lele karo apa tuh? Pipis pupus. Oh, pupus Cimlek Jinde. Pari Jata Kencana. Heeh. Wis ming kuwi Sing nabuh warga laras. Oh. kudu nek sing nabuh warga laras anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh. Sing nabuh Ratu 1500 negara. 1000 negara. Wis kowe omong bapakmu, mengke sing matur tak kula rek Bagong ndak ora rampung-rampung. Ya wis kono bali yo nggih. Nun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senet Adiulo iso kelakon dawuh. Ya wis kono mangkat to nggih. Sayo mulih. Kusuk tak pamit. Ya. Pareng matur sinuwun. Iya Bagong. Sewu kalapatan diagung pangaksami. Iya. Nek wonten kical-kidule ngatur kula nyuwun pangapunten. Ya wis ora dadi ngopo. Lajeng nyuwun pamit. Ya sing ati-ati Bagong. Nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak.
babagan perkara pamundutan pinanganten putri. Kula niki ya gumun. Cah wedosane jan aneh-aneh ning ngarep Prabu kok dadak pamundutane werna-werna ngrekasake wong lanang ya ta? Iya. Pun ngaten mawon nyuwun mawon nggih. Ya sing ati-ati nggih, barang. Ya. Barang terus niki. Ya sing ati-ati. Aku lho mbiyen minta ming seperangkat alat renange wis beres. Wis ijab karo bojo kula sakniki anak-anak ya nyatane anak-anak akeh. Lah iya, Lah nggih. Pun ngaten mawon nggih. ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng sinuwun. Ya sing ati-ati. Pareng terus niki. Ya sing ati-ati. Monggo ya durung karuan esuk niku ijabe sukses ya ta. Ora janjane kuwi bola-bali iki arep ngopo to? Mbok yo ngekeki 10.000 apa 15. Oh, arep njaluk duit to. Heeh. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Wah. Basuki numpak pitunta. Kuwi ora Basuki, Pak Basuki SMK. Wis ora ono iki dalem. Nyen mawon nggih.